Nah, iki mau isih bar nyemprot uler bos dengan tanduran jagung. Jagung bar dipupuk enek ulere. Itu disemprot godhonge entek. Ya. Yang ini kilah wong tani. Yo. Nandur kudu dirawat. Nek dirawat ra metu hasile. Ini kadang ora sesuai karo modale. Lah piye? Pupuke wis larang, obat-obatane wis larang. Kadang ngedol hasile murah. Nah, nek hasile petani didol larang saithik ngono nang ndi akeh sing protes sing nduk rasa bos. Ya kan? Lah ngono petani ora tau protes. Tuku ndok larang, tuku daging larang, ya meneng wae. Akhire petani iki ngono kuwi ora tau protes. Ya kan?